Alhamdulillah, Alhamdulillahirrabbilalamin, sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minum jamu sambil diidik-idik. Wah, gila. Cuma kamu yang paling cantik. Minum. Minum apa? Ayo. Minum apa? Apa aku gak ngelal? Minum susu dan kok apa ya? Gak. Ayo. Dengar ini. Ojo ngono to lek. Salah lek. Mboke. Mboke kene. Mbok nyanti to, Mbok. Aku ora tak ketok lho, Mbok. Banter kliru arae. Kabeh iki butuh dituntun ke jalan yang benar. Aku njalo dikawin ke apa enak suaranya tenan. Alah ngeten iki nggih ajar kok Mas. Walah kula yo meng ajar. Nggih. Tak ajar saiki apa piye? Duwe. Mate belajar. Mandek sik, Nduk. Iya. Ngleren sik ya sak wetara. Iya. Ngelemeske balung-balung sing do kenceng, otot-otot sing do kenceng, balung sing do mletot. Iya. Merga perjalanan jauh, Nduk. Iya. Alhamdulillah iki mau mangkat mrene. Neng dalan aku iso turu jan saka omah tekan lokasi iki iso turu pules tenan, Nduk. Iya. Aku jan saka omah tekan kene rasane mung kaya 10 menit. Iya. Monggo lek ku tekan kene iki jam 2:30 awan mau. Iya. Lek ku mangkat saka omah jam 2:30. Aku tangi iki tak kira nek isih jam 11 apa
isih jam 12 awan ngono. Ayo jebul wis sore, Mak. Ayo alhamdulillah. Iso pinanggih karo warga ing laladan gondang kulon, gondang anjuk kene, Nduk. Luar biasa. Ki mapan ana ing halaman pasar gondang kulon, weh luar biasa wargane. Guyub rukune gotong royonge padha kompak tenan. Ya, ibu-ibu mau aku arep munggah ning ngarep panggung kae dikruyok, Nduk, aku, Nduk. Ya ora apa-apa to, Mak, malah ngono ki dadiake dadilan semangate. Wis tenan nek nyambut gawe nek sing support yo akeh iki can yo. Nyambut gawe iso tenanan, iso fresh, iso plong ning pikiran. Ya. Ya arep oleh ku turu ning nggon mobil mau ning perjalanan ki cengele ketekuk-tekuk awake ketekuk-tekuk ora kepenak ta. Nyatane bareng nyambut gawe ya ya iso kepenak tenan, Nduk. Ya. Mergo sangka golong gilike warga masyarakat. Ya. Ngaturke kula nuwun ya, Mak. Heeh, ngaturke kula nuwun. Ana ngersane warga laladan Gondang Kulon, Kecamatan Gondang, Kabupaten Nganjuk, Nduk. Iya. Matur sembah nuwun sangat kepareng nimbali awake dhewe sak kanca saka Ngayogyakarta Adi Ningrat. Iya. Ya melu gladi wanuh gulang tepang, Nduk, ning atase laladan Kelurahan Gondang Kulon kene iki adat saben kene iki lengganane piyane senior awake dhewe ya sepuhe awake dhewe sapa, Mak? Panjenengane Ki Purba Asmara. Oh, kene iki rak ya adat sabene Pak Purba Asmara. Taun wingi ya. Terus taun iki ya ning laladan Gondang kene wingi kuwi ya tanggal pira? Nek tanggale aku ora pati dong, Nduk. Ya, sing baku kene iki adat saben Pak Purba sing ngasta gelar ringkit neng kene. Oh iya, tadi rak jawis kulino karo warga kene. Luar biasa, matur nuwun. Kanca-kanca ya isih do ketok sehat ketok. Seger. Ya arepa bar bandangan limang bengi. Lah ya lagur limang bengi lah taun wingi awake dhewe bandang 12 bengi rak ya kanca-kanca ya do ketok sehat. Seger waras. Ya. Matur nuwun, ngaturke panuwun, Nduk. Ya. Bombong kang tanpa upama. Ya. Ing atase bengi iki para warga ing laladan Gondang Kulon padha nganakke adicara merti desa utawa nyadran Gondang Kulon. Ya, ana ing taun 2024 iki kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya, ya, Mak, ya. Iki luar biasa tenan padha nguri-uri tradisine. Ya. Kene ing atas iki jalur provinsi, Nduk. Awake dhewe mapan ana ning pinggir jalur provinsi. Ya, ning iki alternatif. Alternatif, Nduk. Ya. Tadi ya lumrah yen to akeh kendaraan sing liwat ning samping panggung. Iya. Lah ya malah dadi ketok semangat nomak didelok wong liwat ki. Lah ya ora apa-apa, pancen ya wis kudu ngono. Iya. Kirang-kirang acarane ora mung bengi iki, Nduk. Iya. Nanging dina-dina sadurunge wis kepareng diadani ning laladan Gondang Kulon kene. Iya. Lah puncak acarane bengi iki mapane ana ing halaman pasar Gondang Kulon kene. Iya. Awake dhewe sak kanca sing kepareng ngayahi gati, Nduk. Iya, Mak, ngaturke panuwun. Heh, matur nuwun. Dumateng pinjaipun Bapak Lurah, miwah Bapak-bapak panitia ingkang sampun nampi kula sak rombongan. Ya, paring papan transit mewah sugata pasugatan ugi sedayanipun. Ya. Maule transit ning daleme Pak Carik. Weh, luar biasa. Kanca-kanca dumapan ning kono kabeh sinden yoga komplit sak kruson peniti gamelan mau do mapan ning kono kabeh. Iya. Luar biasa papane ya entah jembar kepenak, Nduk, dinggo istirahat ki. Ya iya. Ngaturke panuwun ngersane Bapak Carik sak keluarga ya, Mak, ya. Pak Lurah uga wah. Katon manglingi, Nduk. Lho sebabe mau ketemu aku ning transit ki beda karo pas nalikane saiki panjenengane lenggah nganggo busana khas Jawa Timuran. Wah, aku pangling. Iya, mau tak kira sapa jebul puyane Pak Lurah. Oh iya. Lah ya ora apa-apa, pancen piyai sing merbawani kok ya, Mak. Piyai sing tansah nulat ngayomi marang para warga masyarakat. Nduk, pancen bener. Iya. Nderek ndedonga, Nduk, sartane melu nyengguyung ya. Iya. Mergo wis kleksanan nganake dicara merti desa utawa nek cara nggone dhewe iki rasulan. Oh iya. Rasulan utawa bersih desa. Merti desa padha wae artine, padha wae penggayuwe. Iya.
Sampeyan melu ndedonga muga-muga sak pungkur iki wiwit bengi iki nganti taun sing arep teko. Ya. Wargeng lalatan gondang kulon, gondang nganjuk Jawa Timur kene tansah pinaringan. Arayu nering sambikala sembata kang sinedya jumbuh kang kinayuh basuki kang kaestu rayu kang kaestu. Amin, Mak. Sartane warga sing mapan tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Para petani-petani kabeh kene iki khase Brambang, Nduk. Weh, luar biasa. Heeh. Muga-muga sing padha dadi petani Brambang tansah dikampangke nggone ngupakara gula wentah tetandurane sak temah hasilnya bisa murakapi kanggone kabeh para warga masyarakat Gondang Kulon munggahe ning Kecamatan Gondang Kabupaten Nganjuk ya Nduk. Amin, Mak. Amin. Muga-muga ya Sri Semana Bumi sing mapan ing bumi Gondang kene semulur kene ngayomi warga lalatan Gondang Kulon ya Nduk. Amin. Ya. Ngaturke panuwun ngersani tamu undangan. Ya. Panjenenganipun Muspika Kecamatan Gondang. Ya. Ugi seluruh kepala desa se Kecamatan Gondang mengiki kepareng ngelenggahi, Nduk. Weh, luar biasa. Heeh. Pimpinan PT SAI yo rawuh. Ya, luar biasa iki berkah tumrape awake dhewe sak kanca. Heeh. Nek ning laladan Jawa Timur utawa Jawa Tengah ki kecamatan ki yo jenenge kecamatan. Ya. Pak Camat. Ya, nek ning Yogyakarta saiki dibalekke ning cara dhisik, cara jaman dhisik ki dadi kecamatan dadi kapanewon. Ya, Pak Camat dadi Pak Panewu. Iya. Ya ngono kuwi ngemu tradisine jaman biyen kok ya, Mak. Iya, ora apa-apa, kuwi malah apik, Nduk. Iya. Dadi iso ngerti istilah-istilah dhisik. Iya. Panewu kuwi nek cara nggone dhewe kono. Iya. Salam ku warga masyarakat Gondang Kulon, Gondang Nganjuk, Mak. Iya, kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna uga. Iya. Kanca-kanca keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Iya. Iki wis lekas prei, Nduk. Iya. Prei ini ket kapan? Ket Senin wingi ya, ket saurunge ket aku ket Senin minggu iki, aku ket Jumat. Rong minggu kepungkur aku wis ora mlebu. Oh iya. Lah karang wis ora ana gawean apa-apa, wis ora ana pelajaran ya ki arep ngopo, mbangane kur boros bensin mengenteni dhuwit jajan. Ah iya. Kluwung turu ning omah nduk ora apa-apa. Ya. Wis baru ujian wis kepenak. Heeh, matur sembah nuwun. Uga kanggo paguyuban-paguyuban demen dalang Ki Yusuf PDKYA ana ngendi wae. Muga-muga tansah sehat selalu. Amin, matur nuwun. Maca nawala pamundutan, Mak. Heeh. Kengko ana bintang tamune sapa? Jane Mbak Deni Wulandari. Iya, utawa Mbak Denko. Iya. Karo Kang Masku biyane Cak Dodok karo Cak Komet. Oh iya, luar biasa. Ki bintang tamu jan dagelan lucu. Iya. Jane Mbak Deni ki ya suarane biyo-biyo aku sok nyetel ning YouTube kuwi pancen ya. Luar biasa. Iya. Napase landung. Iya, suarane landung. Iya, luke landung. Landung monggo. Iya. Maca namo Landu. Iya. Saking wong Pogalan Ki Yusuf Lover matur sembah nuwun sugeng rawuh Mas Yusuf di Kota Angin Nganjuk. Semoga tambah sukses dan sehat selalu. Matur sembah nuwun. Kula nyuwun sambel Kemangi Banyuwangian ingkang nyekar Mbak Anggi. Wah, ngapunten, Pak. Mbak Anggi dalu niki izin. Iya. Dadi kok sing minangkani sapa pirangane sinten utawa panjenengane Mbak Deni Wulandari rapopo. Iya. Niku sing sepisan ning kengongko kalih nyuwun angenteni. Oh iya. Matur nuwun. Heeh. Iya. Ki ayo di aturi jumeneng sikik sapa, Mak? Menjane, Mbak. Ya kuwi Mbak Denko utawa Mbak Deni Wulandari. Iya, kon nembang sik. Iya, diaturi nembang sik, Mak. Heeh, ben yo ngademke atine para wiyaga-wiyaga. Monggo. Iya. Ngadem ke hati, ngadem ke pikir, ngadem ke apa-apa, maka ke pamendutane bapak-bapak lin mas mau weling neng aku, Mak. Piye njaluk gubuk kasemoro karo podang kuning irama seger utawa diseragen ke dijai pongke. Woy jondro. Iya. Di sepati mas menjani Mbak Deni, mas. Deng-deng plak-plak ngono, mas. Maka Mbak Yu. We'll be right back.
Wah luar biasa. Sugeng dalu Mbak Yu. Nggih, wilujeng dalu. Nah ya pancen suarane gandang ngono kuwi nduk. Iya. Pripun Mas? Tegas, seneng aku. Nggih, landung. Landung. Heeh, apane nek si landung? Suarane landung. Iya. Terus napase landung. Heeh. Monggo. Heeh. Iya. Iya. Derek tepang Mbak Deni. Nggih, derek tepang Gladi Wanung. Nggih. Ke sepisan ketemu karo jenengan. Sik ta Mas. Aku lagi arep perkenalan terus armune nek kula tasik perawan. Oh ya, kono monggo. Lah iya lah anakku terus ngetutne nek. Ayo ora apa-apa. Iya. Nggih, wilujeng dalu Bapak-bapak Ibu-ibu wonten gondang temu mriki sedaya nggih. Nggih. Wilujeng mirsani, ringgit dalu punika kanthi dalang Mas Yusuf. Nggih. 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 Nggih terusan. Lah ya wis monggo kono apa ndongake riyen kanggo adicara merti desa nggo dalu iki. Derek ndedonga mugi-mugi warga desa Gondang menika saged to ayem-ayem tentra. Amin. Rayu tias bagya mulya. Iya. Nggih, nembang riyen Mbak penjaran Mbak. Nggih, nembang riyen Mas. Pengen banget krungu suwantene jenengan secara langsung biasanya menyetel YouTube pancen yo gandang tenan. Iya. Napa nate nyetel kula, Mas? Lho. YouTube lho niki playlist kula niki lho. Ning jenengan rok Mbak Deni kula iki ngerti di info sesuk bintang tamune ning anjuk Mbak Deni Wulandari. Kaya ngopo aku tak. Ah, pancen yo luar biasa tenan. Iya. Ya kon nembang apa. Gede Mas ya. Gede, wah mongko tandra nang ngene mongko. Iya. Nggih, nggih. Rumah saku isih enom kok ya luar biasa. Sinten jenengan? Sampeyan lho, Mas. Wow, biasa di lu. Ah, monggo. Mboten kula niku ya mung sajaran nek kok diarani iso ki asine ya ora iso ya mung iso-isonan mung umum. Apa-apa kok eruh ngono lho, Mas aku, Mas. Napane? Sampeyan iki lho. Lah eruh napa? Lah ya apa-apa kok eruh ngono, tunggale sing diomongke mau lho, pelantangan ngono. Ah kowe iki ya iso kaya kurmen kanggo. Ya lagi iki aku ora dalang pelantangan ngene ya. Lah ya ora apa-apa karang ya. Apa murih regenge swasana, Mbak? Monggo. Nggih, nggih. Iya. Arep nembang sing pamundutan niki wau napa mbok menapa pujarane ten titipan napa napa gending tembang kremenane jenengan. Iya. Nggih, pamundutane mawon nggih. Pamundutane mawon. Iya, sambel kemangi, Mak. Heeh. Sing gayeng-gayeng dinae sing gayeng langsung, Dok. Iya. Nganggo kendang Banyuwangian. Iya. Nganggo bawa ngersake nganggo bawa napa langsung kemawon? Nganggo bawa napa pripun? Lah nggih nganggo. Nggih. Iya. Wah iki nek diduwetke karo Via apa ora ngagor-agori suarane. Kula remenan kula niki lho, Mas. Nomor kalih niku. Sing niki? Nggih. Mbak Niken. Mbak Niken niku. Oh, teman seangkatan. Nggih, kanca mendem, Mas. Oh. Anu maksudnya ngombe es buben, ngombe es teh gitu loh. Mendem mentut apa piye kok, Mas? Iya. Seusia berarti. Iya. Nggih, seusia. Seusia. Asik muda, Mas, asik muda beliau. Wah, nggih. Mbak Niken niki tesih anu wak, perawan kok ketriyen kok kesane itu ya perawan. Iya. Mangga bawa sambal kemangi, Mbak. Banyu wangi. Iya. Nggih. Saat ini ya Mas ya? Injang. Maka saat ini kok ya. Ya. Nek ngendikan ini kayak medok nih bareng nyuwara wah. Mangga. Suarane gandeng belambangan nyerang biayi
sing dupa kemelung. Enak apa ini? Kumbakarna liwat. Iya. Kadung penak-penak. Wis penak-penak lenggah, ya ora apa-apa karang dalan. Nggih. Sing duwe dalan. Wah, Kumbakarna. Nah, ya diteruske, Mbak. Pun siap? Sampun. Kendange? Pun. Dipaske lho, dipaske monggo. Dites riyen. Alah alah, kok yo larang meneh ngetes. Ngerti nek wis brojo loro. Ya ya. Manut suasana dan ras. Monggo. Lah iya, kita rada sensitif. Lah iya. Siap. Aja di bulan baleni to nek di bulan baleni ku rasane ki ambo enggak. Gumel nyaring ya teh. Piye Mas nek bulan baleni piye? Eh? Nek di bulan baleni piye? Ayo linu-linu ya monggo. Apa wis tau? Apa wis tau? Yo ra rumawi monggo. Iya. Teruske nggih? Monggo dintekke. Gumel nyaring Taman Sari Nusantara. Enak ya no suara. Aduh, komplit ya masih garapannya. Gak roh aku nih pak. Enggak. Niki mami gerajakan kan? Eh? Gerajakan. Gerajakan apa sambal kemangi? Gerajakan. Sambal kemangi, wong mau sing dipundut sambal kemangi. Sambal kemangi mau. Oh, iya. Oke siap. Nih, oya. Oh,
nyuwun Mbak, sama Mbak Deni. Iya. Mbak Deni Canan. Iya. Oke, wis nembang sak lagu. Oke, mau jane dawe orang lagu kayak lagi cak komen karo cak toto kon ngaturi munggah. Ya saiki diaturi rapopo. Iya. Ingatane Mbak Deni ya wis lenggah, rapopo ya men ngunjuk sik. Iya. Ya, ki mau dawe Pak Lurah ki sepote kanggo Cak Toto karo Cak Komet ki aja dipleroki. Oh ya. Pelok berarti Pak. Ya, sepote monggo Cak Komet kalian Cak Toto monggo sepatus mempersiapkan dirinipun. Ya. Mas, mas, mas aja dipleroki. Mikrofon sak. Iya. Anu Mas Dalang. Pripun? Sepisan meleh rasane nembe teng mriki kok terus telas. Oh anu to. Sepote to. Sepote ngono. Oh, oke, mangga-mangga. Kok mboten keringeten, mboten napa gerak niku rasane anyep mboten. Oke, senam sik berarti nggih. Iki kedah senam riyen mboten kok. Oh iya. Iya iya. Ayo Nesa. Iya. Akan sugeng dalu Cak Toto. Cek cek. Nggih, wilujeng dalu macange Bali Bu. Nggih, Cak Toto weh, Mas Toto mamah. Nggih, Mas Yusuf nggih. Nggih, Mas Yusuf Ansor. Nggih, wah. Micil saking pundi nggih?
Saking mereka anu ngayuk Jakarta. Ngayuk Jakarta. Gunung Kidul. Gunung Kidul. Nggih. Derek Gladiwano. Wah, kula sing Derek Gladiwano kok ya. Wah, kula nembe sepisan panggil jenengan lho. Lah sami. Niki dalu niki kula nyatakne saestu. Pripun? Jebul jenengan nek teng YouTube kali asline sami. Suwantene niku plek jenengan kados swarginipun Bapak Sena. Walah ya aja ngono. Estu, estu. Nah, kula ki ya ming sebatas mengidolakan, sebatas ngefans kok ya. Gumun kula kalih jenengan. Berarti niki kula bangga lho saged nderekke jenengan saestu lho nggih. Lah kula ya bangga bintang tamune jenengan alhamdulillah iso kepanggih. Ning ketingale kok lemes to jenengan ngertos kula iki. Lah pripun? Ngertos kula napa kados ngertos pageblug ngoten napa pripun to kerjane iki kok. Sakarang semono kek. Oh, sami-sami rencange sorterop lho, sami-sami senimane lho nggih. Nggih nderek pitepangan Mas. Nggih, nderek. Kula dodok saking Bojonegoro. Oh, nggih. Panjenengan kan pun kuncara pin musyuk mawa. Mboten nak ya langkung kuncara panjenengan riyen to mbangane kula. Lah mboten nah kok se pripun jenengan wau dugi mriki jam pinten Mas? Setengah kalih Mas. Perjalanan lancar nggih? Alhamdulillah. Ing dalem jam pinten jenengan? Jam setengah 10. Wow. Sedos setengah sedoso nggih. Nggih, pagi. Ah, mboten bingung to teng mriki? Mboten lho. Wah, luar biasa. Kula mirs napa ningali penonton kados ngenit-ngeten iki luar biasa. Lah pripun? Estu lho. Lah ngeten iki niki lho, masyarakat gondang kulon ketinggal guyub rukun. Wah, nggih. Kompak. Kompak. Kompak mirsani wayang nggih lho, ketinggal blek-blek-blek lenggahe nggih prayogi keco. Heeh. Ning kula sing boten cocok niku setunggal. Jenengan wau transit teng pundi? Teng daleme Pak Care. Pak Care? Nggih. Badhe teng daleme Pak Care langsung mriki. Nggih. Kula sing ketiwasan iki. Lha pripun? Badhe teng kene Pak Care nggih ta? Nggih. Kula langsung dilebetke polsek. Wah. Nggih. Lah kasus nopo, Ji? Kasus penculikan ayam. Nggih mboten kasus kula ken macak teng mriku, transit teng mriku. Transite mriku kok ya. Lah mboten niku kula enten warga sing nyelethuk lho. Pripun? Kalau malinge kecekel. Kula nggih gumur, polane kula langsung pindah tempat. Nggih. Enten sing ngomong ngoten niku, kula pindah tempat teng mriki, Mas. Nggih, mriki niki ta? Teng ngene Mbak Maya teh jumbo. Woi. Tenggene ruko mriku. Nggih. Wah nggih ketiwasan melih ning teng mriku. Pripun? Pripun? Lah enten kursi cilik setunggal kula lungguhi. Lah kok iso lengo kletik tok. Ki jane aku pe digoreng to piye lah jane. Ning kula nggih remen sanget Mas dalu punika. Pripun? Nggih saged ditimbali mriki ngaturke sembah nuwun dumateng Pak Lurah, ketua panitia luar biasa. Panitia hari ini sangat cekatan Mas. Saestu. Nggih, nggih. Kowe omong masuk meneng ae iki lho piye? Ayo Mbok, Mbok yo ngendikan lho Cak. Meteor. Kok meteor iki to kok? Ya komet, komet nak yo meteor ae. Nggih leres ngendikane Mas Yusuf, komet iki yo meteor. Meteor. Berarti kowe kok planet lain. Alien. Kowe sing jenenge ra ngerti artine. Lho komet iki apa kuwi planet sing dari luar angkasa jatuh ke bumi kuwi komet. Kowe tandang terusno penak. Dagelan kok kurian lho, dagelan kurian iki omonge kancane loro gantian ora iso. Lah piye wis kadung cocok kalau Mas Yusuf lho, wis tepang porong karo dalange. Alah hafal. Sopo? Yusuf. Yusuf sopo? Ansori to? Nggih. Lah kowe kok ngerti? Lah dari sak pondok karo aku. Lho. Kowe kok ngomong dalang sak pondok, napa jenengan riyen anu to? Nate mondok to Mas Yusuf? Nggih, nate mondok sak pondok kali Cak Komet. Nah. Teng pondok pesantren. Kula teng pondok pesantren niku teng pondok yatim piatu. Oh, berarti kowe keluarga kere kowe yatim piatu kok. Wah, akhirnya tapi kan yo sukses. Sukses, sukses, sukses. Yo apa kok. Suksese piye? Ana nyen sewu lho. Pripun, Mas? Nek dalang niku kok ngangge Yusuf Ansor niku kados terlalu religius. Lah nggih. Jane jenengan leh napa pangestu napa-napa. Dadi ki pangestu. Lah wis niki wis paringane wong tua kula dhisik kaya wis kaya ngene. Kowe iki apa wong tuane Mas Yusuf kok pengen. Lah kok nak gelem ora gelem ya wis to kok wong ngene kok dadi. Berarti sing mbok karepo ki dalang ki paling gak jenenge ya mambu Jawa. Iya. Oh. Mambu kejawen. Berarti Mas Yusuf Ansor ki jek religi. Terlalu religius ngoten lho. Lah nek cara jeneng Jawa sapa kuwi? Ha iya pamane Aji sapa ngono kan. Oh. Nek nggih nggih nggih. Ki Aji
Opo? Aku opo? Sing cetha to kowe aji iki terus e piye ngono Ki Aji opo? Susila apa sapa? Ki Aji Segoro Geni. Ya jere pengen kondang kok iso ngono lho Mas. Aku tak omong kok. Ndang-ndang ngomong ngono kok iso nesu napa lho. Kuwi Lujeng Dalu. Sugeng Dalu. Alhamdulillah. Nggih. Biasane teng YouTube tok. Nggih. Lah niki kepanggih. Nggih, kepanggih. Nggih. Kepon piye to kowe iki? Kowe iki omonganmu sing penak to Mas. Gak yo kudu ngono tok aku. Lho kudu ngono tok paling gak yo omong apa sing penak ngono lho. Aku jane kecewa karo Pak Lurah. Lah nyapa kok kecewa? Nyapa dikene ratan gedhe iki. Diluk-diluk liwat, diluk-diluk liwat sampai awakmu liwat wong wedok-wedok krungu kowe. Krungu piye? Trek liwat neh. Aku ya tersinggung tau sebagai kanca wong treke. Wong karo treke apik treke. Wonge sing ndi wong? Wonge sing ndi? Kudung ping ya karo nyunggi beleng. Nyunggi beleng piye to kuwi kertip-kertip kok nyunggi beleng piye to kuwi fashione ngono kuwi. Ora sah nesu. Kuwi ngendikan piye? Lho trek liwat neh. Iki mau kan pusuh to. Nggih to Bu jenengan nganu ngenyek kula trek liwat. Makasih, makasih. Alalah yo rene. Kalau tampan ono. Lagi metui. Ora apa-apa wis rezeki. Malah matur sembah nuwun Bu. Nggih, nggih. Cantik. Pripun-pripun? Apa ayu kala? Yen kula wastani panjenengan sajake kados to widodari mandhap saking wit ceplukan. Wah, nggih. Niki kula teruske. Pripun? Selawatan nggih saged napa-napa mawon napa nek urusane luar biasa. Tak kira abang 100 lah kok 10.000. Ayo bersyukur lah. Nggih nggih paham. Kula tak ngurusi sinden-sinden riyen nggih. Nggih. Mangke nggih. Oh la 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 duwike la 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 la. 2000-an. Nggih matur nuwun, matur. Anu panitia yen saya digenjong, anu kok digenjong piye to urusanmu apa? Nyuwun sewu, warga itu diutamakan di sini Mas. Anane wonten ngeten niki. Minangka sunane warga lagi ngoten nggih Mas Yusuf. Ngoten lho Mas. Oh napal kula. Apal piye kowe? Lah yen taun 2023 kan nggih ngriki. Teng pundi? Cuma teng anu gundang ler. Oh teng daerah mriku. Nggih mriku. Lali ya. Ya ora lali, aku ngeling awakmu jek ngetes kowe jek eling apa ora. Tasik Bapak kepala desane tasik imut mboten. Tasik sinten? Pak Sugiyarto. Mantan nih ya. Mantan apa? Mantan otak-atik radio. Sound system kok radio. Anjen pokoke alat elektronik. Elektronik wah luar biasa. Sepengane Pak Lurah, servis. Nggih, pokoke masalah ampli kuwi. Iki omonganmu sing cetha kuwi. Wis sabloke ampli. Lah, ampli ngono lho kok iso. Sound system aku ora kesusu santai kok. Mas iki aja mbok alon-alon, malah elek nggih Mas nggih. Kesane piye ngono? Kesane ki artine elek. Ngono kuwi ya karek asumsine pikiran. Pikirane piye? Lho nek negatif ya dadi negatif, ngoten lho. Sok kemeruh kowe iki jane nyapa lho kok iso. Alhamdulillah menika adicaranipun napa, Mas? Merti desa utawa nyadran kelurahan Gondang Lor. Oh, Gondang Kulon. Kulon, ayo ketonto sing lor kowe mau kok ya. Lah alah-alah padine salah kok salah. Ayo kok krumuku sing lor kuwi mau ya. Angger perjalanan kadon ya lali kabeh ben mboten masalah. Mboten masalah. Namung saged derek tetungo mugi-mugi sedaya warga mriki sak badane adicara menika pinanggih bagya mulya. Ayo mayem tentrem panjang umur Allahumma. Amin. Ibu-ibu teng ajeng pripun Bu pun ngantuk dereng Bu? Sehat nggih. Allahumma amin. Alhamdulillah ya. Ibu-ibu sami sehat. Ya. Aku tahu tak kok sehat ge. Lah nek lara mek apa rene? Ngene penonton. Kuwi jajal piye ngono kuwi? Piye to kuwi iki takokmu kuwi ya sing masuk akal. Kuwi karo ning kene iki mesti sehat-sehat to. Kowe iki ra ngerti tembunge wong Jawa to, Mas? Piye? Wong Jawa kuwi gapyak semanak, lamis-lamis lambe. Dadi ben ketok ngangkrap. Akrab kok ngangkrap. Akrab ngono lho Mas, kok ngono kok mbok srekali terus. Kula namung saged dere tetunga mugi-mugi sabine subur panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Ditambahi sing gadah
ngono nek ra gadah sapin nlongso ape panen apa walang. Aku kok kleru terus. Ora kleru tak benerne. Maksude lah terus kowe ndongomu piye? Mugi-mugi panenane kathah. Panenane kathah sing gadah sawah. Sing dereng gadah monggo tuku. Ya omongane nggih sesat Mas niki. Kok sesat piye ora duwe tuku to? Ora duwe tuku-tuku ki nek duwe dhuwit to Mas, jane ganti dhuwit piye? Nah, ayo. Nggih to Mas? Bener. Mbok anggap iki kok bener pripun? Jenengan nate ngertos sing tulisane open lho. Open buka. Open gudi lho. Ya ngerti. Wah lho, kuwi nek tulisane BRI, Bank Jatim. Lah kuwi kanggo utang-utangan to. Tuku wa utang sik nang bank ngono lho. Terus le nyaur, le nyaur. Lah terus lek nyaur piye? Wong utang ki wong duwe apa ora duwe? Ora duwe. Lah ora duwe kok bingung nyaur. Santai lho, nggih ta. Santai wong kita iki. Lho, ana ben bingung awake dhewe rasa bingung. Lah terus nek pegawe bank teko terus nagih kowe piye? Jagong gekno kopi karo semoyo. Itu cara jitu. Sajake pengalaman utang. Pengalaman. Pengalaman utang pripun to jenengan? Iki jenenge wong ra disin ya kowe. Oh, kliru sing ra disin iki pegawe banke. Lho, kok pegawe bank bondo ra disin piye to? Lah seminggu iki wis ping 3 nang omahku. Kok gak disin? Ora tau tak wehi. Corona-rono terus lho ra disin ta? Tur wis ngerti nek wong ora duwe kok ya ditagih. Lah ora isin ya. Niku berarti jenenge ra disin. Iya iya. Jenengan ngiwangi pundi to? Heh? Kok malah ngiwangi siluman gonggo iki nyapa? Aku ngewangi sik logis nak ya. Logis ning ki salah. Lah wong ra duwe utang kok gak nyaur kok malah semoyo. Salah to? Kowe kudune isin to le. Aku kok isin kok. Wong isin kok dipeksa. Ayo, kumantung atine dhewe-dhewe kok. Mas, napa to? Wong utang ki wajibe nyaur, Mas. Iya nyaur ki wajibe nek duwe-duwe. Heeh. Nek ra duwe ya semoyo. Ngono lho. Bicing nggih, bakdo niki lho. Niki nak panenane Brambang medal. Panenane pantuk mriki sing terkenal kan Brambangke Pak Buke. Brambangke. Jane dibarengne, Pak niku. Barengi piye? Maksudnya jangan Brambang saja. Terus? Satu lokasi itu bisa untuk beberapa tanaman. Contohnya? Ini kita sebar ilmu, kita tularkan. Contohnya yeah. Apa? Ya misalnya bisa lombok, cabai tomat, kayak apa jenenge uyah sidik. Niku, dadi Brambang niku saged dicampur dalam satu lokasi. Kuwi jenenge ora tanaman. This is a badokan. Ya, kuliner. Kuliner dadine. Kuliner. Niku kuliner. Sampeyan kok mbelone kene terus to, Mas? Apa sampeyan iki dulure kene to piye to jane? Ora logikaku karo logikane padha kok sale. Oh, berarti wis mboten logika tok sing padha. Udute yo padha. Black to? Angelo. Lah. Padu tenan kere kok njaluk. Lah terusan njaluk. Ki sing utuh ki ya wis paling. Aku karo ngono ki karepku karo ngelingko panitia. Mboten Mas guyon, guyon. Apa dijupuno sing utuh? Mboten guyon, guyon. Nek kalih-kalih kula setunggal. Prabu Rama. Lah cahe modele awe-awe petowo kok. Sik elingne. Piye? Awakmu sambat perkara transit. Ora oleh awake dhewe kudu bersyukur. Lah nyapa? Nang polsek nggih mboten napa-napa. Akhire dipindah menawa dari pihak polsek kan rada gak kepenak. Mergo napa awake dhewe ditaruh di ruang SKCK. Iya. Delalah kipase gak kene. Ngaleh rene. Teng ruko niki. Mbak Maya. Untune nak para tamu niku kan suguhane nak pemain awake dhewe kan teh pucuk, teh pucuk ya. Iya ta? Iya ta. Air mineral. Nek teng mriki mboten. Apa Mas? Momilen. Wih. Super pel. Wih. Kecap kemasan. Ya jere mukamu kotor ape digebek paling mukamu. Koso gregeten yo paling gak ngaturke sembah nuwun dhumateng sedaya kemawon. Nggih, Bapak Lurah, mugi-mugi tansah amanah. Kagem Pak Camat mugi tansah sehat. Kagem Bapak-bapak polisi mugi-mugi kathah rejekinipun. Amin. Bapak tentara bahagia selamanya. Pak Cari mugi-mugi mboten purik. Lho. Pak kami tuwuh. Bojone 5. Lah alah kok bojone 5 kowe. Aku golekmu. Kowe ora dianu Pak Po. Walah ora tekan kene lho kowe. Guyon, guyon. Oh Pak Po langsung semangkano mriko teng daleme Pak Cari. Ya apa ora? Kadon. Kadon piye? Wis kae ganti awakmu ndongan apa kuwi sing penak. Nggih. Nggih. Ndongan apa? Aja mengidem lho.
kok wong kuwi ndek pemikiran dhewe apa sing mbak sampeyan kan kudu enek no lho Mas. Dadi kepenak. Omong sak omong ki cetha. Salam Rin. Ya salam to sing apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Suara topi tono. Cah potongane kok katen bathe gedhi suarane. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Ya ora kok bismillah tok. Nggih. Teruse iki lho ndi kok sok ibu-ibu ngentosi kok teruse apa ya ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Riyen mondok Mas. Oh, anggih. Mondok bersalin. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pengajian iki, Cak. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Piye iki? Rombongan Yogja udah cengengesan iki to. Salami wajib dijawab nyun sewu lho iki to. Nggih. Lah ngene iki lho. Ora ndang anu. Ketake kowe iki lho gak bener Mas. Ketake gak bener ku muka dimah lho to. Iya sepurane. Coba nek. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam asrofil. Kuwi kliru. Mosok kliru? Kliru. Kliru karo wae sapa? Wae ngadirin. Kata-katane lho gak bener. Sing bener. Asolatu isik to tak wari kuwi aja melu-melu. Tak terokne. Engko asolatu isik to. Aku gak muni ya, Kak. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi gua tau. Wala patkai. Konsentrasi. Lah nek aku pate kowe sunggokong kowe. Berarti aku ketek. Lah kowe ketek apa ora? Ya ora. Ya wis to rasa nesu to, Tek. Ngono nesu. Rasa nesu to, Tek. Berarti aku ketek. Lah kowe ketek apa ora? Ora. Lah nek ra ketek ya rasa muring-muring to, Tek. Ngono kok muring-muring. Aja kei, Tek. Lho nesunan to Mas. Nesu tenan berarti ketek. Berarti ketek. Ketek-ketek kaya ulune akeh kok. Lah kowe ulunmu pira? Aku ya sekitar anu ndi kok iso. Lho. Oh iya. Ngene lho Mas sing bener. Assholatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursalin. Paham? Koyo ngene ababmu. Ngapa? Ngomong ini gak cedak-cedak ini apa kok? Jadi kupingmu ora cetha. Berarti kurang ambiya iman. Ambiya, ambiya, ambiya ijane piye? Ambiya. Ambiya. Iya ya. Hanya, hanya piye to? Aku pilek kok. Ambiya. Amma ba'du. Alah, alah ya apa kowe iki kok somat ngono. Langsung amma ba'du lho. Saudara-saudara, saya di sini senang sekali bertatap muka dengan saudara-saudara karena pada malam hari ini saudara-saudara semuanya telah mengundang kami berdua karena saudara-saudara sehingga kita dapat menambah saudara. Saudara-saudara yang saya hormati, dalam acara pada malam hari ini tentunya saudara-saudara yang sudah mufakat musyawarah sehingga saudara-saudara menghadirkan kita semua dan juga Pak Dalang dari Yogyakarta. Saudara-saudara sebangsa setanah air, mari kita cis bun-bunane komen. Oke. Oke piye urusane apa lho. Ha omongan kok nyuwun sewu lho Mas. Nggih. Omongane ora cetha kan ngeten iki memberikan sambutan ketok apik ning asine ora bener. Lah ora bener. Kataan kata saudara-saudara. Oh iya ujar ulian. Wong sing sini lho, kile sing mirsani para pejabat ki rawuh lho Mas. Rawuh. Ya para yayi nggih rawuh lho. Anak kowe iso mbok kowe wae nyapuk ngono. Mulane nek ra iso ki aja kemeruh, kemisit, keminter kowe jenenge. Rene. Mak kene ae. Ngeyel kowe iki. Oh, bayaran dhewe kok ngatur. kowe ngomong ngono ya saiki, bayaran dhewe-dhewe. Lah kowe milih sapa? Aku milih. Pawo to? Pawo. Aku milih pacare. Lho, urusane iki lho piye? Lah kok iso pecah wong loro iki piye lho jane iki aja kok pecah. Bismillahirrahmanirrahim.
ingkang tansah kinurmatan sedaya ingkang rawuh, dulur-dulur kabeh ingkang kula hormati, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh saged mangkempal teng mriki sesarengan kalih sedaya dulur-dulur. Dulur-dulur, dalu punika sedaya sing rawuh dulur-dulur teng mriki niki badhe mirsani wayang. Kae Jawa. Mula dulur-dulur, ampun wonten perpecahan kalih sedaya dulur-dulur. Dulur-dulur. Mula dulur-dulur, kula namung pesen mugi-mugi dulur-dulur. Akeh dulur. Kene saudara-saudara gak oleh kok ngono. Dulur-dulur. Padha. Lah dulurku akeh kok. Iku malah ngrumpulno wong goblok. Oke nih saudarane ya akeh kok so. Sopo saudaramu kok ditungane muga-muga desa Gondangkulan. Gondangkulan semakin maju pembangunannya. Amin. Sing paling penting mugi-mugi rukun selalu. Amin. Nggih niki Gondangkulan sedaya nggih. Nggih sing mboten Gondang monggo matur riyin. Lho heh. Lah kok piye to omonganmu iki? Mate menanggap dhewe-dhewe to. Menanggap dhewe. Nek ku ya kudune. Heeh. Tegese niki diwontenke wayang minangka wujud sedekah rasa, Mas. Ngono lho. Kersane sing desa-desa lintene sami rawuh mriki mirsani wayang. Ki napa kok tiange kata rame? Ya perkara nek wayang. Heh. Perkara nek wayang. Mboten. Ya perkara enek son. Mboten. Enek terop. Mboten. Lampu padang. Lah perkara apa? Perkara gratis. Niki lho. Kok iso ngono, Cak? Lho nggih, wong nek gratis niku walah mesti rame. Nggih niku. Sing gratis ki tiket masuk nonton atau? Tiket masuk. Nek parkir tetep bayar karena untuk uang kas desa. Lho ngono. Kowe ya paham ya masalah kok ngawur kok. Lho, kok ngawur. Bul gur ngawur. Omonganku ki sing bener. Wong ki sing digugu omongane lho, Mas. Nggih, nggih. Ana unen-unen pepatah mengatakan ajining diri saka lati jining rogo saka busana. Wong ki sing digugu omongane tumindake. Nggih. Wong lek pengen diregani nganggo klambi rasukan sing apik sing becik ben ketok wibawa, kuwi bakal diregani larang wong. Lah nggih ngoten nggih Mas Yusuf. Leres, Mas. Ngoten lho. Dadi kowe lek wis kanggo pakaian beskap sing apik, sing rapi, sing sopan, kuwi bakal diregani wong larang ngono lho, Mas. Ngono ya. Iya to. Sapi ki ora klamben kok ya larang. Oh, menungso karo kewan iki beda lho. Ah, ya padha. Tegese rego iki dihargai iki tegese iki dipundi-pundi. Lah terus e wong sing penting nganggo sandangan iso larang. Sapi ki ora nganggo sandangan ya larang kok. Kuwi kewan kok maksud jumbo padhane mbek wong. Asline meh padha. Padhane ning ndi wong karo kewan iki beda. Ah, kowe ngerti kelinci? Ngerti. Panganane apa? Wortel. Wortel iki mengandung vitamin A. Lah nek wong pengin matane sehat mangan vitamin A. Saka apa? Wortel. Padha to. Asline mah padha ngono, cuma awakmu sing kurang teliti. Lah kowe mbok jupuk kok panganan kok. Lah jupuk kok ndi? Lah saiki lek bab panganan, kowe ngerti singa? Gak. Lho, piye to singa? Aku ora ngerti kok. Ora ngerti. Aku ya ora ngerti aku. Ora ngerti aku ya. Kucing sering. Ora ngerti kucing sering. Kucing sering. Dalang ya komplotan gitu. Ha iki jek misanan kowe. Jenenge wong lho. Bapake kono karo bapakku kan jek lho. Dulur, gak ya adoh. Kowe ngerti singa panganane apa, Mas? Singa panganane daging. Daging. Cangkeme badhek ora kapra. Kadung roh. Singa ki pangane daging. Daging, Pak. Kowe nek masalah bab panganan lho ya. Iya. Singa mangan daging, daging. Kira kilo pirang kintale ora enek singa sing jenenge lara asam urat, darah tinggi, kolesterol ora enek ki wis beda saka panganan. Lah nek wong, lek wong mangan daging wakeh mesti kena kolesterol tinggi, asam urat, darah tinggi. Singa gak apa-apa? Koyor. Singa ora masalah, ora kliru. Ora lara. Singa kaya kolesterol tinggi. Lah kok iso? Mula nak mlaku karo mbrakang. Kae wis parah ngono lho. Kae umpama kolesterole jek apik. Kondi masih ngono. Aku mambayangke pelajaran baru. Heeh ya. Lah kok mentah terus to aku. Mulane dipikir lek omong. Padahal wis tak pikir tenanan lho Mas kok. Omonganku sing genah, sing penak, sing becik lho kok. Lah paling gak di sini memberikan apa kanggo warga Gondang Kulon. Nggih. Apa sing tak weno, apa ya ora duwe kok. Tegese ngene lho Mas, sampean ditimbali mriki kene napa ngoten lho Mas. Nggih ngoten iki. Wong santai mawon. Mas Temben suasana kita murup lho. Pertalit no. Dibom. Wis tak bom no piye? Aja. Mas Tem maringi apa kagem warga mriki ngoten lho. Lho, awake dhewe kok ki diparingi kok awake dhewe maringi. Piye to kowe iki?
maksudnya kue bisa mu apa? Gak bisa apa-apa. Aku kok gregetan ya. Ya paling gak kan nggih swantene kan nggih sami. Oh, nembang, nembang. Nembang. Gimana panyuwunan saka kanca-kanca Linmas? Linmas ngersake napa? Gubuk kasmoro karo padha anggone. Cocok. Ya. Siaran to? Oke. Oke. Awake dhewe sebagai apa kuwi? Apa kuwi MC? MC. Nyuwun sewu. Amang kok dalange nom? Daglane nom? Anggo cara muda. Oke, ono kaya om. Oh, oh iya. Orkes Melayu. Oh, artine apa orkes? Orkes main penonton padha Melayu. Om, om orkes. Papala, papala. Iso jajal. Papala. Jajal kowe sik sing apik. Yo, yo. Wah, kurang gede, kurang gede. Kurang gede. Ah, iya ngono. Suarane gedhe nok, artine kurang gede. Bobote lho. Yo, gak apa-apa. Gak apa-apa. Yo, kowe. Jadi cah bayi yo cerita langsung gitu lah. Mulanya contoh lo bayi. Lagi apa nanti gak? Wah ngurusi ibu-ibu gak wah anaknya apa ngurusi gitu. Urusan mungkin neng panggung kok. MC ayo MC. Yo kurang gede sedih sedih. Yo serah sedih serah sedih. Yo supaya supaya tambah ngeten ngeten sedih. Ya neh tambah sedih sedih. Malam. Neh sedih kas sedih kas. Wih betul ini. Iki kanca apa pengkhianat? Ya ora ben apa iki penekanane penak no lho. Eh? Penekanane ape? Lho ngantek ngoten. Padha mambu apa ora? Yo. Neng. Malam yang sangat luar biasa. Malam istimewa di wilayah Gondang Kulon Kecamatan Gondang Co. Kok kaya Dursasana? Gak Dursasana. Nyelo sindene kok drusa sono barang. Ha iya. Jenengan ampun ngono. Oh iya iya. Nyelo sik kene-kene mak. Niki latah. Oh iya iya. Kali ini bersama dalang mudanya Indonesia Show. Ada siapa dia? Artis-artis dan juga pesinden berderet berjajar istimewa buat Anda. Ada siapa? Kita panggil satu persatu istimewa buat Anda semuanya. Kowe ki MC yo MC. Ya betul, Pak. Lah guyumu ki jenenge guyu ngenyek cengengesan. MC dangdut ngono. Dangdut guyu apik. Ning aja dodo-dodo sithik wae wong wis paham. Kakean to, Mas. Kakean. Oke, baik saudaraku semuanya. Panggilin salah satu pesindennya dari Jawa Tengah. Ada siapa dia? Spesial di daerah Gondang Kulon, Co. Kakean. Diantri biasanya rangunu nonton kuping aku kadung semangat cerekon sidi wae maksudnya kuwi ke sidien ojo dowo dowo ojo sidi sedengan ye sedengan ye sedengan lambene kaya kupu-kupu tak incuk kupu-kupu samene gak ngenteni wit. Oke, kita panggilkan salah satu pesinden yang sangat luar biasa. Ada pesinden dari daratan Jawa Tengah Indonesia Co. Spesial buat semuanya, bapak, ibu, dan saudara yang sudah hadir. Mengi lho. Kowe sing mengi iki tirono kok iso. Sing genah sing apa lho? Gak iso, gak iso. Yo langsung tak panggil siapa dia artis yang cantik berikut ini. Berarti engko iki ngene. Iya to, sindene to. Sinden yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan iya masing ngomongnya gitu. Niki nyuwun sewu Mas, kula terang nggih. Pripun? MC sakniki nek mboten lebih nggih, mboten payu. Bener. Mulane tak lebih-lebihno. Dadi sing ado-ado ben padha mara. Kalau ayo ndelok sinden sikile 7 kilo. Betul, ben penasaran, penasaran. Yo, sinden yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Spesial. Spesial untuk Gondang Kulon. Hadir dari wilayah Hadi Bayi mbok warai aku. Bayi ado kok entekno bandulan. Hadir dari wilayah Jawa Tengah Ngayogyakarta hadi nih bro balong kenci balong kakak kakak kali ya wewes dibersihkan. Oh iya saiki online ah soal jalan nomornya
Lu tak dono barang anyar. Mampiro to. Yo, ada siapa dia kalau bukan si cantik? Yo, siapa pak? Aduh. Nikan. Ada Nini pelet. Nikan lo sawi. Aong kagut. Iro nanggap lo kue ya dok. Ade. Yo rene angin rene duduk terus. Lah karpet menge anu kok ireng. Oh telat. Kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik Nika. Heo. Selamat malam, Mas. Selamat malam. Makan dulu. Wow. Siapa namanya? Niken. Terus saya? Niken Asia. Iya. Oh iya, saya Komet. Komet. Sebastian. Wah. Wong jere kelamin kok Sebastian ngondi to, Le. Ganti ya. Sudah pernah kesini? Belum? Belum. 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 Dari asli dari mana? Dari Gunung Kidul. Gunung Kidul. Iya. Kalau di sini itu misal ada anu bahasa Jawa itu kan rena-rena. macam-macam bisa mau buat corona kalau negara ya mas yo pada Jawa ini ada perbedaan bedanya piye yo nak neng kene nyon saya nak tangan asto nek gunung gitu napa tangan gih asto sama oh jadi bahasanya gunung gih asto iya lu gunung Semeru asto Semeru oh sita oleh mau takok piye to aku kan takon nak neng kene tangan gih asto iya gunung gitu asto oh seto mbak tangan ki asto sampean matno tenan iki pertanyaane menjebak pertanyaane suruh kedon iki dimatno tenan mbak aku mau naik asto naik gunung pertanyaan penyakit tangan ki asto ya mriki tangan iku asto lha nggih kula tangke gunung kidul ya asto le mbak Mbak Yu, nggih. Sing ditakokno kuwi ora astone kuwi. Lah, Gunung Kidule kuwi lho. Oh, alah. Krakatau. Sing gobloke aku pon jenengan. Aku no. Kok terus mengakui. Sampeyan kayak lagi munggah jumeneng kok terus tertarike kok rono to. Apa kono luwih gedhe magnete lho. Sampeyan gak ngerti sejarah komen lek tak buka ning kene sampeyan wah getun saumur hidupe sampeyan. Lah, sejarah pripun? Wis sejarah utangi bank ra kaprah lho, Mbak. Orang papa ini gak randai sen loh berarti sampean golek uang sing rai gedek sik aku kok gak penak pikiranku lho nyapa golek sing gak disin gitu ya aku ini kok nak jagani dene kak payu nyinden terus aku disandangi pakaian badut kono prapatan ya nek badut gak ngaram gak mungkin apa paling batok karo teken apa kuwi ngemis no ya gak apa-apa, laki-laki itu harus bertanggung jawab betul nyuwun sewu Mbak Niken nggih Mas Cak sudah punya pasangan atau masih sendiri? Masih sendiri oh iya, aku juga masih sendiri sih ya. Aku mau aku dan nyapa deh Mang? Eh? Nyapa deh Mang? Masih sendiri eh? Masih sendiri lah iya sendiri kan ya apa, berarti kan single nak kanggu awakmu apa? Dah terus? Kanggu aku enak lho amargane kowe gak seneng to nduwe pacar sing jek single jek gak nduwe pasangan lah senengmu sing piye sing wis duwe bojo lah kok iso gak boleh itu gak boleh banyak gak boleh kocrek mas iki gak boleh ora itu kowe sing single iya saingane oke oh perkara pacar lho aku sing nyenengi oke lah nek sing wis duwe bojo saingane siji sapa ya bojone tok iki to resikone iki lho lek wah cak nyenengi bojone wong kira etok tapi nek disenengi bojone wong ora apa-apa ora apa-apa ta lah ya aku seneng ngono ngono sketae sampean karo kono klub klub iki kira menjak gawe omah-omah dhewe kono gak niki wonten nggih wonten dawuh pamundutan menika wau Mas Dalang nggih saking Linmas nggih nggih resa asmara karo Duduk Asmara gubuk Duduk Asmara nggih mau ngejak Mbak Deni Mbak ya. Deni itu teman satu kelas dulu waktu di oh pernah sekolah rongkolah mas oh sekolah rongkolah orang gur sekolah rongkolah oh berarti kolkolah banyu apa jadi sinten Mbak Deni Mbak Mbak
Dewi. Mbak Deni. Deni. Kupinge. Kupingku bosok dina iki. Mboten ti sepat kados niki, Pak. Mboten. Oh. Mboten. Batin mawon, di batin mawon. Di batin. Garingan mawon. Monggo. Iya. Mriki, Mbak. Kok kaya rasa mangati lho. Monggo, Mbak. Mriki, Pak. Sampeyan cethuk iki kok kaya ngerti gendruwo to, Mbak? Romangsaku kaya enek sing mirip ngono, Mas. Sinten, Mbak? Kirek nggure omahku. Kene kene Mbak, nek kene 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 sampean mriki mriki mriki. Masa bapakku dolan tekan kene? Lah aku gelo to, Mas. Gelone pripun? Gelone napa? Soale kirek nggure omahku ki ngetengi kucing nggon aku. Kirek ngetengi kucing iki kaya heeh. Dadine piye? Lah yo mbok terus dadine piye? Kuwi lho urusi. Ngene, omong-omongan sik karo ngenteni kirek meteng. Masa karo ngenteni kirek. Lah kan penasaran anak eh kucing karo kirek apa ya ta? Piye iki lho omonganmu sing genah lho. Ki Mbak Denko lho. Mbak Den. Nggih to. Saking ngriki to. Lunyu to. Kula. Nggih. Dik wau. Nggih. Nggih. Pun maem pun. Cuek cenan, cuek. Kalau Mbak Niken tadi sudah makan belum, Mbak? Sampun. Alhamdulillah. Gye. Pun cukup nggih. Sampun warek alhamdulillah. Dugi mriki jam pinten, Mbak Niken? Jam kalih wau. Jam kalih lho penak cepet. Seneng nggih dapat ditangkap karep masyarakat Gondang Kulon nggih, Mbak Den. Mboten remen kula rawon, mboten remen. Oh, rawon. Remene mie ayam. Mie ayam nggih. Mie ayam mawon. Nggih, sing ayame tasik saged nelek niku lho sing. Ting. Nesu. Nyambung banget. Nesu. Seneng ge ditanggap anu kok rawon. Tekan ngendi lho? Dene kan. Dalem ta. Coba tangannya mana? Minum jamu sambil diidik-idik. Wah. Iki lho. Cuma kamu yang paling cantik. Minum. Minum apa? Ayo. Minum apa? Apa aku gak ngelak? Minum susu dan kok apa ya? Gak ayo dengar ini aku ngomong tadi bisa lak-lak ini jadi apa lho lagi pesinden pak jadi algojo deniken saya jajar pesinden malah plas-plas aku minum jamu pakai jeruk nipis cakep cuma kamu yang paling manis deniken Minum. Ayo meteor. Yo minum apa ayo? Minum jamu. Godhong blarak. Jamu. Jamu godhong blarak. Koyo enak. Yo urung diteliti kok ya padha raruwe kok. Cuma kamu yang paling galak. Eh, wis mecicil, mecicil ben urusanmu. Iki wis tak pageri, Mas. Rumah tanggaku, rumah tanggamu. Waduh, nata tembok iki. Lah iya, mulane aja blakran rene kowe iki kok iso. Ya ora omong-omong. Ora omong. Minum jamu. Ning isor trek. Cakep niku. Cakep. Rupamu kok remek. Wales, Mat, wales, Mat. Suri kaya, suri kaya. Oke, cakep. Yo. Beki balesmu apa kok terus malam mbok yane iki piye ta kowe? Balesmu apa lho kowe? Lek perwa kanthi angel. Ha ya sing dicethano sing penak no. Ora ono. Minum jamu. Kok jamu? Liyane jamu rene kaya. Iya. Do ijol ta tambah 50 ta? Lho, ijol tambah 50 mbok kira kerupuk ta piye kok iso galakne. Iso. Aku mah 50. Hah? Aku mah 50. Pinten? Selawe ae. Lho malah larang. Slawi. Saiki dites nembange kaya opo? Ya, nembang. Yeah. Gubuk asmara dibawani. Iya. Sampeyan se ya, Dik? Nggih. Sampeyan iki wis tak unggul-unggulo ning kene. Iya. Yeah. Sinden kondang Ayu saka Ngayuk Yogyakarta. Ayo rantuk maju. Aku piye, Mas? Ayu opo gak? Oh, ayo. Sampeyan wis to. Kok sampe kok ngarep kok ngguri tetep piye? Seta, ayumu kok cetha. Ayumu kok madhep rono. Lah kan ya penonton yang sebelah sini pengen ngerti muka gua. Oh. Mukanya aja kayak kepala tepak. Malah kelingan komeng aku. Komeng. Sing uhu ini ku nggih. Ayo. Ayo Dedek.
Mas aku nembang sik ya. Heeh, saya. Ya ya ya. Lah nembang kok kondo kaya ape nang pasar. Iki jenenge wanita salehah bekti karo sing lanang. Nah, iya. Dadi opo? Iki kanca kok. Saman gak ngakoni aku berarti. Anu ya istri. Aja istri. Ndak apa-apa. Gendaan aja. Oke. Duh. Wah, ki malah keras nih, gendaan aja. Ora apa-apa, ramela biayai. Lah nyapa biayai keluargamu? Anu ki gendaan tapi mangan jaba. Ki tukang kok piye mangan jaba. Ora resiko kok. Lah nggih. Ayo, Dik. Ayo. Ayo. Kang bojomu kok dimbok dicekel kono, Kang? Alah kersane nembe M kok. Apa M? Eh males. Nyengkar, nyengkur. Nyingkar nyingkur. Kaget. Bagus sekali suaranya ya. Bagus, bagus. Kang, ini bojomu apa buta to, Kang? Buta. Wah, aja nggarai. Bantre ra kaprah e. Sinden ra umum iki. Aja ndredeg ya, Dik. Sinden ra dirubung laler. Pan dirubung laler. Pancen tanggane awake dhewe iki suarane banter. Iya ora apa-apa ya Mas dimaklumi. Ora apa-apa sesuk ayo digoleno obat Gramason ya. Gramason yo obat suket. Ben garing. Piye? Wiwitane nyingkar. Kaya penta. Nyingkur. Sing kono genti, sing kono genti. Nah, niki lho. Keluarga sing kae, keluarga keluarga remuk, suarane keluarga Sakinah ya, remuk. Yo, enak. Sakinah kok utang-utang. Nembang. Nembang no, sok adan. So, nembang ya. Terus nek kono mau lho. Komeng, komeng. Tinggal nyingkuk. No, mang teko kono. Marai bareng. Kowe rasane lingsem ya. Lingsem. Saiki. Sesuk bar bodo. Ketok. Wani kowe karo bojomu. Sabar-sabar kok. Sing wani sapa? Langsung cekel-cek. Sama sing wani. Sayang. Enggak ada, nanti tak bakarkan gendeng. Dek selamat tinggal kru. Yo, nanti tak bakarkan gendeng ya. Bojo apa dipangani gendeng ya? Bojo kayak barongan. Sayang nanti tak kita nanti beli makan ya sayang. Beli makannya apa? Hamburger spaghetti. Wah, wow. Nah, ya sayang ya. Allah wong hamburger spaghetti pamerno nang ini godang kulon. Dan apa? Aku makan apa? Aku makan apa? Wes tapi tak pesenno. Apa? Asem-asem koral. Semasem koral ya apa? Kile nang kafe. Mas-mas, besok kita bulan madu ke Bali ya. Aduh, itu terlalu dekat. Ke Korea, Korea. Korea nanti kita ketemu Kim Jong Sun. Iya. Ke Palestina. Palestina. Jangan aku kena ujian. Kayak apa? Wong kowe teko rejo sae bingung kene. Toko Cina, toko Korea. Rasa buka wadi we. Alah. Aku bocah ning ndi masa aku mah. Rekreasi yo sing apa ya, merasuk. Merasuk mas. Awake dhewe tetep lengguwo. Pakone guwa. Awake dhewe ndelok suasana lowo. Nggih bener iki. Teng guwa ajeng tapa brata mlungsung dadi ula. Iri. Pesugihan. Terusna ndok, terusna. Kowe mumpun ditosi kali Bapak Kapolsek. Pak Kapolsek, Pasosek. Kapolsek, Kapolsek. Sosolan. Lingsung. Lingsung yen ke jadi kok datar enek papahnya ini tuh sampe di titik karo bojone sampe heeeeh
kersane. Aku nih rote masih. Sayang, kamu keringetan ya sayang. Iya. Lapar enggak? Lapar enggak? Aku basah. Maka, oh kamu basah. Ya, keringat. Basah, basah, basah. Seluruh tubuh. Maka kamu keringetan ya. Oh, terpal mana terpal? Hei, terpal. Ibu coba bu, gue gelar pari yang tak rukep. Kudian, buatan kata tisu. Ya, semio-mio. Ya, tresna tulus. Aku ki. Sampeyan ae, Mbak. Aku. Nggih, sampeyan ae yang. Nggih, nggih. Yang sapa? Kayang. Yang putri. Kamu manggilnya aku Bebep. Iya, Beb. Aku manggil kamu Cinta. Oke, Bebep. Iya, Bebek apa? Bebep goreng. Oh. Wah, lalapan nih. Ancen kene gak ndek panganan mangan piye. Piye, Cuk? Lho. Kaya ro kancane ae. Nyelok bojo dipisoi piye to kowe? Aku ngene iki to, dadi sakinah mawaddah warahmah. Dadi membiasakan kebiasaan ngono lho. Kowe iki miso. Ndak usah diromantis. Aku tahu karo iki tak ge romantis malah salah kabrah. Oh. Karepku iki mulai tanggapan takon dulang lho. Tanggaku liwat. Kaya apa loro kok didulang ngono lho. Dan ketok mesra lah kok malah jare wong loro. Oh, berarti itu panggilan saya. Heeh, biasa. Sampeyan manggil kae piye? Cuk. Dan nek sampean manggil mbake iki piye? Blum. Cuk blo. Ya entekke. Tresno tulus nadyan engku bekas mara. Ya di langgam ke? Ya. Oke ya, oke ya, oke ya, oke ya.
Tenangnya mas yo, yo, ayo, mas, mas kau apa tak? I paling bien bekas porter bal-balan mas. Gak. Hae, yo. Penak tenan, yo. Yo. Bocomo kilo, mbak diurusi lo mas. Alah kersane nih, wong ajeng kula ijol nih. Dulu. Kau sayang bocoi. Lagi bocoi kau dijol lagi, jadi barang opo. Aku yo gelem dijoli mas Yusof bae. Yo. Aku sing megah. Hah? Nyapa kok gak? Ah, oke, okay. Anu mangga. Aja ngono, aja ngono. Sudah, Mas. Wong karo Mbak Tatin gelem karo aku kok moh. Lah iya. Jane nyuwun sapa? Ya sithik-sithik dulit-dulit ngono. Oh ya, nek mengono nek oke ya ora apa-apa, Ding, mangga. Sampeyan iki sejatine pun nikah apa dereng, Mas? Kula. Nggih. Dereng. Lho. Lah piye ta? Mboten apa-apa. Mas Yusuf niku tasih sekolah. Oh, tasih sekolah. Ora. Wis prei iki makane mayang nang kene. Eh, prei mawon. Nggih, iki sekolah ndek ngi saiki mayang. Piye Mas Yusuf? Oke. Nggih, monggo. Masuk pokal lah. Masuk. Ibono. Oke. Ngene kok keleke sumuk to, Le. Aku eling canggonmu. Ya, oke, Bro. Rong gelas, Bro. Kawean lawas iki. Iki jenenge menikmati ngene iki. Lah, iki jenenge meresapi. Ayo dilebokne Mas Yusuf yo. Oke. Maka Mas Yusuf dilebokke piye to iki? Anu lagune iki lho. Lah nggih, lah. Aja ngono sampean. Sampean ngendikane wae ngoten. Ayo Mas Yusuf dilebokke. Lagune urung rampung nek ngomong. Kang bojomu urusi kan. Oh, gelut to piye? Dulu, sabar. Ayo teruske. Oh, wis subuh. Ya ora, wis subuh. Dagake. Eh, kayak Kang Saran yo. Ki sinden po begal jane kok sok udu. Galake ra kaprah. Klitih kuwi klitih nek cara yojo. Kelebon sindene. Iya. Kelebon. Mangga. Aku nganti melok ngene. Cetetan sajrone ati. Oke, luar biasa. Matur nuwun Mbak Niken. Nggih. Badhenku teng mriki mawon, badhe teng pundi lho? Aku jenengane teng mriki mangke ngantos sak jegleke listrik. Dadi guyu. Hei, bojomu guyu. Ya lak iki. Biasane piye? Niki nggih nyuwun sewu Mas Yusuf nggih. Pripun? Nggih, ingkang keparang lenggah teng mriku nggih sampun Pak Lurah, Bapak dari Bosian, Bapak TNI, Bapak Camat nggih. Niki menawi dikeparengaken mbok bilih Bapak Lurah minggah teng pepanggen ngoten mriku nggih. Kersane paring dawuh. Lah nggih ngoten niku. Ya di sepoti Mataraman. Katur dumateng Bapak Lurah. Laturi jengkar saking palenggan Bapak Sugiyarto. Siapa lho biyen tau ditanggap kok. Nah, monggo. Laturi jengkar saking palenggan tumuju ing pepanggen. Monggo.
Cik. Monggo Pak, monggo. Monggo, monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak, panggih malih. Panggih malih. Setahun kepungkur nika alhamdulillah matur suwun jenengan nggih tasih awet nem lho. Saestu nggih bagus saniki kemajuan. Alah kangge bis kapa. Sik panggah. Lah, Pak. Dene sangu biasa. Lah nopo to Pak kok jenengan kok sok Pak Lurah ki Pak. Bagus winginane to. Nah, napa Pak? Kados winginane ngoten to. Alah lah nggih. Ngoten repot. Nek kula niku mboten ngoten-ngoten niku kok. Pokoke saged panggih. Nggih. Pun alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Mugi-mugi sehat. Sehat nggih. Nggih, pun ngoten menawa. Kula nggih, Pak. Kula nggih, Pak. Kula, Pak. Sungkan kula kalih njenengan. Nek warga kula niki. Niki. Nggih. Kersane. Lho kok kersane piye iki kok modele kok nesu nyapa lho Mas. Ya terus kon piye? Menika lho panjenenge Bapak Lurah. Oh nggih nggih. Nggih luar biasa. Pimpinan nggih menika beliaunya ngoten lho. Monggo Pak. Kalih wargane nggih menghargai, mengayomi, menyayangi, menyayangi, nyangoni. Nah, nanti kula sangoni nggih. Halo, lah. Ampun pun Pak. Ampun ngoten lho Pak, ampun ngoten Pak. Ampun Pak. Ampun. Ampun kok menyetek kae kok iso ampun ampun apa. Nggih, jenengan paringi sehat mawon nggih. Sehat nggih. Sing penting sehat niku napa to anu nyekel duit kata-kata nek mboten sehat nggih malah kacau. Bener bener. Sing kula sehat. Tiang gesang niku sing dikarepne namung sehat. Yo ndang medono ora masalah. Oke. Terus tak karo Yumi iki lho. Kowe kok kenal Yumi sapa kuwi? Iki wis nggih anu sing aku disawer ini. 2000. Wes ramasra darah ini. Wong kuwi kudu wajib bersyukur. Nyun sewu, aku mbok kira iki nesu no. Iki tak syukur deh. Iki uang saweran sing ikhlas. Bener. Berarti mbak anggap Pak Lurah ikhlas jelas. Lah nyapa ki ra ikhlas? Lah kono mbancin dhe mbancin ta beda-bedane. Wong kono dilung kene dilung. Lah kok aku sehat ya, Mas? Oh, berarti dina iki golek pangan dhewe-dhewe. Golek pangan dhewe-dhewe. Kowe karo Yumi? Yo. Aku Pak Lurah tetep. Oke, yo keliling-keliling. Kok kon keliling kok kon apa? Lah nek sakmene ki 20an opo akeh aku to kowe. Yo ora. Kowe ape ngemis karo warga kene kowe? Oh iya. Ayo Mas, jan. Dijak ngemis Mas. Oh iya. Mawer anu ngapur ora. Mboten ngoten Mas, kowe tegese Pak Lurah niku namung gojek mawon. Nggih to Pak nggih. Nggih ngertos. Nggih, mboten nek sehat mawon. Nah, sehat. Sehat, sehat iki penting lho Mas. Nggih, sehat. Monggo Pak, ngatur. Nek sehat dilungkas setrup. Monggo Pak paring dawuh rumiyin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, wau nggih sampun sambutan tapi wonten sing supe. Kula wau mandap langsung diprotes kalih Ibu PKK. Weh, protes pripun, Pak? Protes ngeten lho. Kabeh disambuti salam PKK-ne mboten terus sing ngaten. Lah, niki disusuli malih, Pak. Nggih, dados kula matur suwun sanget. Sedaya kegiatan menika wau ket injing ingkang masane sedaya niku nggih Ibu PKK. Dados nggih protes wau mboten kula salam ya. Kang pundi lenggahipun Ibu? Kuwatah lho niko. Niko. Ibu kader, Ibu PKK kompak. Niku wau sing foto kok ning maca nang kene wah kula dicubiti pipi kula, bokong kula disogroki. Nggih padahal nggih sami padha-padha kula ya dingosenke. Lah nek ya malah seneng iso akrab. Wow, aja dah. Nggih matur suwun sanget dumateng sedaya penonton kang sampun ngregekaken suasana ing dalu menika. Nggih. Nggih, mugi-mugi ngundang kulon tetep kompak. Amin. Kebersamaane pun. Sing kula salut ing dalu nika pun kula sampeyane. Kekompakane masyarakat, lembaga desa, RT, RW, Linmas, Duwoyo mandeg. Lahir batin alhamdulillah saged bantu kegiatan nika. Kelas lahir batin ya. Luar biasa. Tepuk tangan kanggo sedaya warga mriki. Gondang kulon luar biasa. Gondang kulon selalu kompak lestari. Alhamdulillah. Nggih Pak nggih. Nggih, niki njenengan ping kalih nggih. Nggih, alhamdulillah tasih ditresnani warga mriki. Nggih, sing mengkel nek pun ping 3 bonus tunggal ya. Allah ciri sapa Pak? Ngeten mawon, tahun ngajeng niku tanggal pinten mungkin kula sing DP mawon. Pripun? Kowe iki ilmumu ya ilmu welut katake kowe iki. Men orang liya ngono. Nggih mugi-mugi taun ngajeng panggih malih. Amin. Sedaya saged panggih kados mangkaten nika. Amin. Kados ngeten iki kampung silaturahmi to Pak. Nggih. Nggih.
Nggih niki wau memang ngaten, dados memang niki upayane masyarakat ngundang. Alhamdulillah, sampeyan nuwun sedaya warga ngundang kulon mugi tansah rahayu kathah rezekinipun. Nggih. Amin nggih. Monggo Pak Bedi ngresake tembang napa? Bedi Didi Kempot. Lek riyen kan jenengan kalih Bu E. Saniki pun supe ya. Oh, pun supe. Nggih, pun mboten apal lagu lagu. Oh, lah kula kinten pun supe kalih Bu E. Lho, supe kalih Bu E piye? Lha niku. Ah, ya. Nyonyae dateng mriku. Nyonyae pun. Napa diaturi minggah pindah? Kedeng nggih ngoten. Soale monggo kedates patuladan. Ibu penggerak PKK Desa Gondang Ibu Ida. Nah, perwakilan ibu-ibu PKK. Ngoten. Sane minggah. Monggo Bu. Nah. Dan di badan ibu kepala desa di cengkar saking palegan moko bu Alhamdulillah. Bulurah, alhamdulillah. Bulurah, nggih. Alhamdulillah, tasik panggah. Panggah piye maksudmu? Mate gapyak. Ora ngono. Apa omong renor-renor. Oh, bang gapyak. Tasik panggah pancet iki karo. Bu, riyen teng Gondang Ler nika rak jenengan nembang napa nika? Didik Kempot. Napa nika? Tembang kangen napa napa. Kangen. Saniki monggo Bu, napa niki ngaturi napa? Pun pokoknya aja nih sih nembang nih pun genah cair ngatain. Nih mau tas kulo ketinggalan ya. Napa? Tasik. Alah kersane mungkin kulo pendet man. Oke apa nih kan? Jadi abdi kok ngetek menyapa? Lagi ini oleh setoran ya buat sahut nih loh. Rupa nih ngasih kaya kota amal. Lah iya loh. Rak siku. Geng. Mangga bu. Geng. Oke, oh, monggo. Kaget lurah kaget lho omonganmu, Bro. Pun diangkit mawon kula pun paham. Bu lurah paham nggih berarti. Lintang asmara ta nggih? Allah, pun hafal monggo. Kali Pak Lurah, monggo Pak. Lintang asmara. Napa to wong dereng ngendikan kok sampun nyendengan. Pun hafal. Kowe kok wis ngerti kelangenane Bu Lurah ki lintang asmara? Wis ta. Ya ya Pak No. Nggih nyopi mawon, mungkin dibantu nggih Mbak Deli. Nggih. Lintang asmara. Nadane sing rati ndek mawon nada. Nyuwun sewu Pak Lurah lagi jejer kali buke kersane syutingan nggih. Mepet terus. Kowe kok kidul ngapa lho Gus. Kowe model iri lek pasangan Pak Lurah kali Bulurah kita serasi iri kowe. Mikku dijaluk Bulurah. Lah niki atus enten mik to kok. Iki lho jenenge serasi kaya ngene iki ora kaya kowe karo bojomu angger jam kok tukaran. Merdeka kudu. Ora napa-apa merdeka. Ora urusane kok merdeka to Mas. Mas Bu Lurah karo Pak Lurah sampean karo aku kene lho. Alampun. Langsung ketembangan. Iya, mangga Lintang Asmara Pak Lurah kalian bisa. Gondang kulon bergoyang jauh Toro Ratri. Asik tepuk tangan kagem Bapak Lurah luar biasa. Eling manis ati. Badan iki Pak Wo. Setiaku terus. Bisa anduweni. Iya. Marang sang Dyasulaksmi. Kangen ang limputi
Satoro Rati Leng mandi seati setiaku bisa aduweni marang sang biasu laksmi Suwantene Pak Lurah kali Bu Lurah pun klop pun cocok. Pun ambyar ngoten nggih. Pun ambyar. Pun sae bawa sekeca Pak Lur. Nyuwun sewu jenengan kula aturi minggah niki kedai warga kan pun ngertos lho. Niki lho contoh Pak Lurah sing rukun kali keluargane insyaallah saged rukun ke wargane. Ngono lho Pak. Amin amin ya. Saged iki patuladan. Ngono ya apik. Kok ngono ya apik iki kok mbokae kata-kata piye? Nggih, matur sembah nuwun Pak Lurah. Matur sembah nuwun ngapunten sanget. Sami-sami kula nggih ngapunten Ibu. Nggih. Nggih, monggo moderaken. Matur nuwun. Nggih. Sik to iki aku kaya bakul mic e mbok enak nang kabeh iki jane apa lho. Nggih. Nggih. Sembah nuwun Bapak Lurah saha Ibu. Nggih Mas, ngeten iki lho Mas nggih. Lah nggih. Niki wae anu Mas Nanang. Oh, Mas Nanang. Mas Nanang badhe nembang badhe nyumbang lagu. Diaturi minggah mawon nggih. Nggih, diparani Mas. Ya. Dipuruki mriko? Lah nggih no. Oh. Lah niki lho teng Anding Demung, teng Andinge. Oh, lah nggih Mas Nanang. Lah Mas Nanang. Ah, nggih atos-atos, atos-atos. Nanang si buta. Hah? Iya to. Si buta, iya. Oh, nggih. Niki suantene, wah, kuwi suantene elok. Iya. Sopo iki? Awas hati-hati. Mas Nanang niki pun sering nek nderek wayangan mesti nyanyi. Swantene nggih, kuwenak niki Mas Nanang. Tau ngerti kula. Oh, monggo Mas Nanang. Nggih. Nah, awas sampean tangga, awas salonan, Pak. Nggih, nggih. Nggih. Mas Omat sae. Nggih. Kualek. Diwalek, Omat ya kurang ajar Omat iki. Padake wong nyemut rokok diwalek. Jenengan kok langsung ngertos nek kualek to nggih? Ya wong kulina mulak-malik aku. Oh, men. Mangsang. Der. Mangga. Nggih, sadereke sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mas Nanang. Kula pinanggih panjenengan wonten cengkok ngronggot niku. Saniki tambah ganteng e panggihane. Wah, alhamdulillah. Omah. Sing gedhe. Kok ngerti nek sampean tambah ganteng lho asal usule kok endi kowe? Mambu. Mambu. Nah, mambu saestu. Oh, wong ganteng ki mambu berarti. Enek ambune. Lah nek ya, sampean biasa ngopi to, Mas? Kula to. Nggih. Oh, bendina. Ah, lebar ngopi rasane pripun? Ya malah piyuh-piyuh wis apa-apa nek mari ngopi nyawang dene ya ketok padhang nyawang pesindene
rombongan nembak nikah ya padang. Lek komet iki ngopo lho? Komet nesu kok bayar ngene iki. Ngopi, mari ngopi kita padang. Maksudnya niku sing padang iki urung tak anu aja kesusu ngene dhisik to makane. Ketoke lho kondi. Aku ki urung ngomong aja kok kesusu ngene dhisik. Rasane kula kudu. Iya to ki. Mangsak. Lah kopi yo sak trek tangki yo pangka peteng wong dope pedra to. Sing tak maksud padang iki ora padang dope. Lah napa? Ah padang dope jelas mboten mungkin. Lah nak padang napa ne? Padang atine. Wah, atine, atine le. Oh. Luar biasa banget iki. Kula terus neratap bar ngopi ketok padang. Ampun kesusu ngeten riyen. Wah kula wedi suwe-suwe. Kula mboten sik ngeten tok, rasane kudu jungkel ping telu. Wah, ngeten kula bedheki, mboten nak kula kurang ajar mboten nggih. Mboten. Teng anu gondang kula niki penontonnya sekitar pinten? Wah. Oh, 500.000. Alah, berarti ra paham. Kok iso ora paham? Niki dipengin enek sing delok gak enek iki. Ya mboten enten ta wong kula ketok. Monggo ngaturin napa? Sampeyan badhe nyanyi napa badhe? Kula tak nembang anu Mas, ngapunten iki sesuai kalih keinginan kula ne. Nggih, pripun? Mendem wedokan mawon. Oh, nggih. Yo sampeyan seneng karo wong wedok sapa? Sing menak-menak mawon ampun angel-angel. Yo wong. Sapi. Ngono ora ngono yo wedhus sing ben. Ngono kae engko. Kok gedhi. Rumangsaku kok engko anu Kang Komet sampean tak gonceng kok dolan ngene abae tak gonceng numpak pedah motor ya. Sing Komet sing pundi sing dodok sing ono no Kang Komet. Eh Mas, Mas Anang. Nggih, pripun Mas? Sing Komet sing pundi sing dodok sing pundi? Niki lho Mas Dodok. Lah sing Komet. Nika sing rada elek ning. Sampean kok ya ngertos lho nggih. Kula ta? Nggih. Alah syukur ngawur niku aku kula kok. Bang, gitu lho Bang. Bang. Nenek aku piyen aku? Alah kowe ora sahanu mudak gedhi den we. Awakmu mudak seger dhe aku mbok mblegi ngene wis ora susuk aku. Pamane Mas Nanang. Nggih, Mbak Denku ki tesik legan, terus seneng karo sampean. Sampean kira-kira trima apa ora? Beda keyakinan kok niku. Kok iso beda keyakinan? Agamane beda. Mboten, niku asli beda keyakinan. Bedane pripun? Kula yakin gelem lah deni mboten kok. Niku akhire sampeyan golek oto wong lanang iki iso berpikir kalah rupa menang dupa. Oh, nek kula ya kalah rupa menang anu apa? Menang rupa kalah dop niku sing mesti. Malah terbalik. Tapi ganteng kok monggo Mas Nanang. Luar biasa lah Mas Nanang iki. Sedaya menika namung gojek kok Mas. Gojek. Nggih, pun santai. Arek gocengne sampeyan lho Mas, duduk. Sakit ya goncengke kula. Pun to mengke sampean nek kula goceng langsung jurusan akhirat. Niku genah niku pun. Mas Yusuf boten gonceng. Boten. Ora nek Mas Yusuf ora wis iki sing daftare kur sampean to. Heeh, sing paling tuwa ya Mas, paling tuwa. Ndak, nek Mas Yusuf ndak, ndak. Wah, repot iki kancane kono damantar. Nek model ngene iki montore khusus. Montor apa? Ya sing nenggone game zone kuwi sing nenggon. Enggak. Monggo niki. Pasangane sinten jenengan? Pun kula manut pokoke wedok ngoten. Oh, anggen. Oh, ngoten. Sing dereng nembang sinten monggo manut Mas. Nek karo aku, karo aku. Nek badiku piye kali Mbak Denku? Karo aku ingin pokok. Sembarang wis karepmu. Pokoke mulih kok aku mbok terne. Apa yo gelem nang wis to? Apa yo gelem ngeterke sampean Mbak Denku? Urun. Lagune mendem wedokan mawon sing gampang kok. Monggo tak golekno 20-an iku yang anu. Ha weh ora apa. Rumangsa kok. Menika anu Mas katur kangge kanca ingkang saking Surabaya nggih rawuh. Oke. Mas Waris Sugiono. Nggih, Mas Waris. Mas Waris. Sembah nuwun rawuhipun. Nggih, monggo mendem wedokan. Yo. Nggih. Boe kene. Mbok menyanti to, Mbok, aku ora tak ketok lho, Mbok. Banter kliru arae. Kabeh iki butuh dituntun ke jalan yang benar. Aku njaluk dikawinke. Apa enak suarane tenan? Alah ngeten iki nggih ajar kok Mas. Walah kula ya meng ajar. Nggih. Tak ajar saiki apa piye? Duh. Mesti belajar nyanyi tak ajar jane piye to?
Saman kok mboten Mas Nanang, Mas Nanang. Kok mboten nderek lomba-lomba nyanyi? Wah, mboten isin kula. Niku lho sing teng Indonesia dia. Niku nderek lomba-lomba Pak Kak. Oke. Nang laut kok. Kuwi lomba-lomba. Lomba-lomba. Iki lomba kok. Aduh. Edik. Ya. Sauri, Mbak. Sopo mbok karo niken apa piye mbok karo kirek iki lah po ngatasi lho po ngatasi sampean nek karo niken barang iki lho engko niken tak gonceng mbok nek mulih mbok iya tak terke mulih jurusan akhirat sing penting ana nyawane tangkulwe ana ketan aku tokno simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno dole aku wedi aku kelopo parutan sakmono iya tole rapine paling penting kowe kawinan aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandem doan aduh simbok ra bisa turu hawan bengi pengin ketemu ora gampang mbengkuan kudu bisa aku tak nyambut gawe boleh duit tak ngun nikahan iya dole Tuhan embake kukawe bisa laksana tengkulwe ana ketan aku tukokno simbok-simbok aku wis gedhe ana prawan
coba takokno. Aduh simbok penting kawinan, aku iki mbok wis mendem doa. Aduh simbok ora bisa turu, tawan bengi pengen ketemu. Tak nyambut gawe golek duit tak gunikan. Sampun katur Mas Yusuf. Matur nuwun Mas Nanan. Nggih, sami-sami. Oh, saking Abah Yasin. Nggih, sembah nuwun. Sami-sami kula dongakne nggih rezekine sehat, kene akatah sampai grogi. Nggih, amin. Niki nggih. Nggih. Enten sekedhik Mas Nanan. Nggih, Mas Yusuf pripun? Yumi. Yumi. Waalaikumsalam. Suwuk yu. Ya Allah. Suwo iki disebul kok dituk pripun to jenengan iki? Lek-lek ta ta. Pripun? Niki mang sukake Mas Nana. Nggih, Mas Yusuf. Niki wonten bebungah saking Nggih, Mas Yusuf. Nggih, Mas Yusuf. Purun mboten? Purun. Oh nggih, mpun, tampi. Mengke kula damel jajan kalih Mas. Engko arep sapa ta nggih anu golek manggo ning goyangan. Ora kene sing minangka kene wong trenten kok Mas. Kene dhuwit mik le nyewa ki le. Iya, tenang e. Engko tege jajan karo sampeyan ning goyangan. Ora, guyon. Matur nuwun ya Mas ya. Sami-sami nggih mugi-mugi Mas Yusuf tetep sehat wal afiat. Amin amin. Kathah rezekine pun. Amin. Semanten ugi panjenengan Mas Nanang. Amin. Kagungane ya ditungakno Mas Ana. Nggih, ugi kanca-kanca para wiyaga. Nika utamane sing demung nika peh teng mburi kula ngundak go anteng. Sing demung sinten? Duka namine mboten nanu ene. Mas Moko nika. Oh nika Mas Moko. Mas Moko. Anteng ene nika. Lah nika. Kaya kenawur. Woko channel nggih nika. Koso Woko channel piye? Moko. Mas Moko. Nggih, sembah nuwun Mas Yusuf nggih. Sindene sindene. Sindene Mbak Denko tukane. Oh, Mbak Denko muga-muga panggah gedhe ae wis aja wis ken ngono ae. Klero. Apa? Sing ditungakne ning kene. Lah ya nang kene aku ki genah, nang kene aku transen madhep rene kok. Oh, ngono. Iya. Dongane apa dongane? Panggah sehat wal afiat monggo-monggo awake ben panggah gedhe wae, aja rubah. Wis ken ngono wae ben mundak ana. Sip. Kanggo Mas Komet dongane apa? Kanggo Mas Komet kalian Mas Dodok mugi-mugi jope lancar. Amin. Ning weling kula setunggal Mas Komet Mas Dodok nggih. Napa Mas? Ampun kados winginane teng Bulu Putren napa kudu adem panas mawon nek ajenge kula unggahe. Wah, Mas Komet iki piye? War tak suwuk lho kok wah. Sing kale anu. Lah nggih to jenengan ngoten niku pun santai mah. Nggih, matur. Awas salah ndas sik. Tak kira pinggiring kene sik beto sikil to kok Mbak. Sikil sik kok ya. Atas-atas mana? Mas, nggih.
Ya. Nggih Mas Yusuf, menika tetembangan sampun. Sampun. Bapak lurah nggih sampun minggah. Alhamdulillah. Nggih. Niki Mas Ana nggih minggah. Nggih. Niki dilajengaken sindene napa tasih wonten nggih. Mbak Via iki kan Jumeneng. Kiwane Mbak Niken. Nggih. Kaya ngono jerene sing rasani. Rasane piye? Acting iki lho, Sri. Parah. Iki tenan kok. Lah iya, wong wis menjiwai. Iya. Ya, Mbak Via Jumeneng ya. Iya, monggo. Sepoti jeruk karo tatut asam rasane. Piye, Lek? Nggih. Nggih. Geng dalu. Geng dalu, Mbak Via. Sing di sing anu kirae peka, sensitif. Ah, nggih. Nggih niki sing peka pun loh. Mbak Via nggih. Nggih. Mbak Via. Nggih, Mas. Direk tepi tepangan. Kula Via. Nggih, pi dalem saking pundi? Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Nggih. RT pinten? RT 3 RW 5. Oh nggih nggih nggih. Matur nuwun Mbak Via. Nggih, sami-sami Mas. Niki kok diceketem terus enten apa dajane niki? Nggih, kentos sing mriki. Ah, kentosan. Kula Via, Mbah. Niki kali sinten? Aku Komet. Oh, oh. Mbah Komet nggih. Putuku ta iki. Nggih. Wah, ya adus ayo. Adus. Mbah. Dusi. Kula Mbah putune jenengan, Mbah. Ora mbah-mbahan. Para Irene kok terumbak. Lah padha-padha putu teh mboten ngono to. Telu loro e. Nggih Mas Dalang. Nggih. Nembang Mbak Via. Monggo Mbak. Ya terus tunggal tembang monggo Mbak Via. Podang kuning Mbak Via. Nah nggih. Podang kuning mau lak durung. Iya. Dilangsungke Mak. Dilangsungke monggo. Langsung. Heem. Mlaku tak. Yeah.
Terus kita lakukan sih kek, cak komet kalau cak dodo. Iya. Nek gojek yo, nek kokean yo, raka penak neng apa? Iya. Neng weteng masuk angin barang. Iya. Mula tak terus kita lakukan rien, matur sembah nuwun. Iya. Nyuwun mangapunten nek kathah kladuk eleh kula gojekan kalian panjenengan kekalih. Iya mak. Ki ngomong iki. Terus rapo? Oh iya. Andelok. Malah andelok. Orang iki tenanan kok. Iya, ayo nduk, terus ki lakone. Ayo, Mak. Kirim ati kasih ke para dalang. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa ilaruhi Ki Seno Nugroho, wa ilaruhi para dalang sak Nuswantara Al-Fatihah.